Barang itu wis nganu kuwi. Pindu. Sing nganu. Gak ya tasarus malam. Wong karo sing hadro. Sik. Senane mau joget ngono lho. Bisa ro pindu. Bisa ro pindu. Apa nih? Wes masuk, Pak. Piye? Masuk. Untuk kaya tercinta. Kok sih? Hah? Go, masuk kayak kok. Ya bener kok ya. Kok. Bener. Balik.
apa nih ya? Kurang dur. Oh, lah ayo. Wis bar sare ra melu. Sare ra melu. Ayo, narenya cep jimo siji ra apa-apa, tenang gini. Apa coba rungokno ya? Sayang loro. Sayang loro ben penyanyi sih. Iya ya, tenang.